Kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asmain nama ba'du. Ingkang sangat kula hormati Ki Haji Ahmad Mustafa Bisri, semua keluarga Bani Mbah Khalil, Bani Mbah Bisri, Bani Mbah Khalil Bisri, semua santri ingkang kula hormati. Ya, wonten Gus Yahya, Gus Adib, wonten keluarga besar sedanten ingkang kula hormati, wonten Gus Sofur. Niki alhamdulillah wau Gus Sofur mulai rileks, dadi kula luwih rileks. Terus syarate kiai jare minter wong sing mboten bakat pinter. Niku kula emut-emut sekali. Terus banyak cerita niku riyen Kiai Khalil mengambil mantu Kiai Bisri niku nggih nyaur utang kalian Mbah Topo. Mergi sering dirumat secara finansial. Tias mbake ndongane iku tenanan supaya anake Kiai Mustafa niku pinter, anake Mbah Topo niku pinter, terus dados Kiai Bisri. Niku nak diambil kesimpulan niku kiai ndonga tenanan niku nak dirumat tenanan. Nak dirumat rapati tenanan niku ndongane ya kudune rapati tenanan. Niku ngantos sing cerita niku mbah bodoni napa mboten niku riyen niku ngantos Mbah Khalil prai jamaah. Mergo makmume iku sing ngutangi. Dadi wedi nek ketemu makmume. Suwe-suwe diebrokno terus wani dadi imam malih. Terus dalam keadaan ngoten niku ndonga ra tenanan mboten mungkin. Singkat cerita terus Kiai Bisri dados tiyang alim, Kiai Misbah dados tiyang alim. Terus fan ingkang ditekuni niku nahwu. Wau leres sing didhawaken Kiai Said angsal gelar Sibawahi Zamani. Pancen riyen kula piyambak sering didhawuhi Mbah Mun nggih sering istifadah teng terjemahan Alfiyahipun Kiai Bisri. Riyen teng Sarang nak belajar Ibnu Aqil di antara referensi ini tulisane Kiai Bisri mbek Kiai Misbah. Sing sedanten niku barokahe didikanipun Kiai Khalil Harun. Kula piyambak zuriyah saking Mbah Dimyati. Mbah Dimyati riyen teng Sarang keceluke putra angkate Kiai Umar Harun. Mergi wau Kiai Umar mboten gadah putra. Kula cerita silsilah sing radi serius. Dados niki walikane Gus Yofur wau mun rileks niki kula sing cerita serius. Riyen syarate wong alim niku sinau riyen, sinau badhe niku diskusi kalian sing sak level. Badhe niku nembe ngaji. Sehingga nak ngaji kantun nyocokno niki kangge santri-santri Rodotu Thalibin. Dados Kiai Sahal sebelum ngaji Mbah Zubair niku sinau riyen. Misale piyambake macane tajibu, mengke kiyaine maca tajibus sholatu. Mengke diskusi terus ngaos Mbah Zubair. Angger macane wis kembar terus berarti aku wis pinter. Karena yang memutuskan rofa nasab itu tidak kiainya tapi dia. Dados kantun nyemak. Gek bengi tak waca rofa kok kiaiku rofa, berarti ilmuku wis padha. Aku maca nasab kok kiaiku nasab berarti padha. Aku maca jer kiaiku jer wis padha. Nah santri sakniki kan mboten ngaji mboten persiapan. Teko ngaji mbek takok halaman. Niku pun santri innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Niku enggak bisa diharapkan. Dados kula riyen niku GR alim niku nggih alasan perkarane sinau riyen. Dadi agar Mbah Mun maca kok pun kembarane 90% apa 80% nggih pun setengah ngalim. Kok nak salah kok sampai 90% ya goblok banget. Sakniki mboten santri sinau iku mboten persiapan ngaji, takok halaman tok endi. Menyenggaki sholawat, sholawat Muhammad sholli alaihi. Mboten mikir wong kiai ini maca Allahumma sholli ala Muhammad malah ngongkon kiai ini sholli alaihi itu nak diterjemahkan Allahumma sholli ala Muhammad terus dekne ngomong sholli alaihi nggih monggo jenengan maca sholawat. Wong sholli niku fi'il amar. Tapi wong jenenge wong ra mikir nggih. Dados niku ruwet. Terus niki kula cerita sing serius kersane jenengan pirsa bilih sing mintero wong ra bakat pinter niku nggih kangelan tenan. Riyen bapak kula nggih Nak definisi wali nu ngoten, kula nggih insyaallah pun mlebu lah. Mergi kula niku nggih minter tiyang kathah. Tiang-tiang sing ra bakat pinter teng Gunung Kidul niku kula kathah sing kula dadekno kiai niku. Tapi mboten pinter banget, pokoknya memenuhi kualifikasi lah. Mergi ceritane niku nggih sederhana. Riyen niku Mbah Khalil niku nak mulang nahwu tenanan. Mergi sesuatu itu jadi mudah. Mulane cerita sing beredar teng Lirboyo niku جاء زيد, Zaid datang. Niku wonten santri pelengahan delok lawang, terus gurune ngamuk. "Kamu orang mana?" "Orang Bekasi." "Kenapa pelengahan?" Terus, ya katanya جاء زيد رأيت زيدا. "Habis Pak Guru bohong, katanya Zaid datang, melihat Zaid, ternyata orangnya nggak ada." Contohnya men جاء زيد رأيت زيدا. Tapi barokahnya itu terus sesuatu itu menjadi mudah. Lah, ini sing dawuhe Mbah Mun wae sing didawuhaken Gus Zofur, kula jek eling dawuhe Mbah Mun niku, gelem ra gelem Allah kudu gawe wong alim kok wong Jawa. Mergo wis kadung dawuh Islam iku كافة للناس, untuk semuanya. فسيبويه فارسي, Imam Sibawaih itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus, Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak, Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini كافة للناس. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Nggo iling-ilingan nak Islam tidak milik orang Arab saja, tapi كافة للناس. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi pun dadi janjine Pangeran. Mulane sing mondok Arab nggih monggo, sing mondok pundi mawon nggih monggo, tapi Kiai Jawa tetep ndek jatah alim. Mergo niku pun kuota. Pun kuota. Terus riyen Mbah Fadl sing diceritakno Gus Zofur niku nggih tiyang alim, mboten mondok teng pundi-pundi, teng Jawa. Mbah Sahal riyen alime nggih mondoke di antarane teng Sarang. Mergo pun jatah. Islam iki dawuhe Mbah Mun كافة للناس. Mulane Allah kudu gawe wong alim-alim sing wong Persi, wong Jawa, wong Cina. Imam Sibawaih ini mboten tiyang Arab. Mulane piyambake ra difrustasi nek debat mbek wong Arab. Masyhur yen ada ahli nahwi sing tiyang Arab, namine Kisai. Piyambake Sibawaih tiyang Persi. Niku didu kalian seorang raja di depan umum kan maca قد كنت أظن أن العقرب أشد لسعة من الزنبور فإذا هي فإذا هو هي atau فإذا هو إياها. Jare Imam Sibawaih rofa. Jare Imam Kisai oleh rofa, oleh nasab. Terus akhirnya dalam perdebatan itu أنتما رئيسا بلدتكما, kamu ini ketua dua negara Anda karena Anda yang terbaik. Lalu فمن الحاكم, terus keputusan ini di tangan siapa? Kamu orang terbaik di negara kamu semua. Terus tiang-tiang bilang هذه العرب. Ya orang Arab semua ini, kita konsensus polling. Semua orang Arab bilang Imam Kisai. Karena orang Arab biasa ngendikan إياها atau هي. Akhirnya Imam Sibawaih itu frustasi. Mergo dipermalukan di depan umum. قيل كان ذلك سبب وفاته، سبب موته. Bahwa peristiwa itu yang menjadikan Imam Sibawaih kapundhut. Kok dipermalukan di depan apa? Umum. Imam Sibawaih keyakinannya tetap bersikeras. Setelah إذا فجائية itu rofa karena beliau ikut fusha saja فإذا هي حية تسعى فإذا هي بيضاء للناظرين. Semuanya itu rofa. Beliau nggak bisa nerima konsep nasab. Terus tapi Imam Sibawaih yang ngalami dipermalukan itu jadi barokah yang sak dunia. Yaitu karena dia orang Persia, belajar nahwu harus yang fusha saja. Barokahnya itu orang-orang non Arab itu bisa belajar nahwu. Karena nggak perlu latihan من أين جئت diwaca منين جيت, في أين بطنك diwaca فين بطنك. Cara sampean latihan i'rob naql tambah goblok. Mergo terus ribet. Orang Arab itu kalau ono wong Jawa mangan sak piring kok wis wareg itu takok في أين بطنك iku فين بطنك. Kan tambah pusing. Nak temu kan boten. في أين بطنك. من أين جئت. Sehingga ora perlu mikir منين جيت. Dados dawuhe Mbah Mun barokah fusha iku terus nahwu itu bisa digeneralisir. Akhirnya terus pilihannya alfiyah. قيل di antara sing beto alfiyah pertama niku Kiai Khalil Bangkalan. Mergi teng silsilah wau sing didhawuhaken Kiai Said, di antara gurunipun Mbah Khalil Harun Kiai Khalil Bangkalan. Kula piyambak menyaksikan dalam manakibnya Syekhona Khalil, beliau ngaji sama Said Zaini Dahlan. Sayyid Zaini Dahlan gurune Sayyid Abi Bakar Syatho yang ngarang I'anatut Thalibin. Terus kalau misalnya saya pakai sanad Mbah Maimun, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Maskumambang, Kiai Mahfud Termas, Sayyid Abi Bakar Syatho, Sayyid Zaini Dahlan. Kalau pakai Mbah Mun, Mbah Karim atau Mbah Manap, Syekhona Khalil, ini langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Jadi a'la sanadan kalau pakai jalur Mbah Mun, Mbah Karim, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Dahlan. Sama kalau pakai sanad keluarga sini, misalnya Mbah Khalil Harun langsung ke Syekhona Khalil, langsung dugi Sayyid Zaini Dahlan. Nah, silsilah keulamaan ini penting karena dulu iki cerita mawon. Sing ora bakat ngalim di ngalimno, tetep dadi kiai. Sing wis bakat alim di makrifatno. Termasuk makrifate Said Zabidi niku sing nyekseni tiyang Jawa. Ya niku Mbah Abdul Manan. Terus riyen cerita-cerita tentang legenda silsilah Kiai Jawa niku, Mbah Hasan Besari ini keluarga kerajaan pun duwe dhuwit, nggih pun ngertos dunia internasional. Kepengen mondok teng Mekah. Mbah Hasan Besari sing terkenal yo. Akhirnya ngajak kancane namanya Abdul Manan niku tiyang Termas, tiyang desa. Dijak akhirnya mondok teng Mekah, dados tiyang alim. Termasuk nderekaken Sayyid Zabidi dugi Mesir, Sohibul Ithaf. Ki Abdul Manan gada putra alim allamah namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah gada putra namanya Ki Mahfud. Dugi Ki Mahfud niki cerita sing terkenal niku kepanggih Mbah Munawir. Kila niku murid guru, wakila konco. Sing jelas saingan dadi wali perkara ini. Mbah Mahfud tuh ora trimo, tapi ora trimo sae, giroh, kalau dalam bahasa Arab ghobtoh utawa giroh. Sopo sih kok ana wong sak tawafan khatam Quran? Dados niku kula tambahi, Gus Uli nek dadi wali ku sak tawafan khatam Quran. Mboten maca ithaf dalu-dalu seneng, Gus, penggaweane rokokan dalu-dalu maca kitab malah seneng. Kon melekan. Niku akhirnya kepanggih. Kepanggih terus kila niku Kiai Mahfud pesen, "Muhammad ini kan beto teng Indonesia." Mulane Gus Muhammad akhirnya dadi Kiai Quran. Dipondokno teng Termas bareng-bareng Bali Maksum, Gus Habib. Iku sedanten terus ngaji Mbah Dimyati Termas. Kalau nggih nate diceritani Mbah Mus mriki, meledake muridnya Mbah Khalil Harun di antara sebab niku Mbah Dimyati Termas wafat, terus sebagian santri-santri ageng do ngaos teng Kasingan teng Mbah Khalil Harun. Walhasil terus Gus Muhammad iki dados wong ngapal Quran, alim, terus dipek mantu tiyang sugih namanya Kaji Taslim. Terus akhirnya urip teng Betengan. Gada putra Ki Harir, sakmangke wonten Gus Muhammad. Dadi Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Niku pun dugi Sohibul Ithaf, Ithafus Sadat Al Muttaqin. Syarahipun kitab napa? Ihya. Niku nak ngarang. Niki cerita niku nak ngarang jan luar biasa. Kitab 14 juz. Niku kabeh berilmu, boten dipenuhi cerita-cerita sing boten penting, semuanya berkualitas. Yang paling saya kenang dari, dan ini sekaligus kalau terakhir muludan ini. Yang paling saya kenang dari statement beliau, dari ngendikan beliau itu begini. Wan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam wa in jalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala wa fadli. Dados cara pikiran beliau itu, umat ini setelah Nabi Isa. Penggemar Nabi Isa itu salah dalam mendudukkan Nabi Isa, berlebihan sampai mengatakan Isa ibnu Wah. Yang benci juga berlebihan sampai mengatakan Isa itu waladuz zina, yaitu orang-orang Yahudi. Tapi kata Said Zabidi, hadil ummah maksumatun min dzalika kullih. Umat ini akan diselamatkan, pecinta Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam itu akan diselamatkan dari dosa atau kesalahan-kesalahan orang Nasrani melihat Isa. Barokahnya apa? Barokahnya solawat. Yaitu umat ini wiridan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma itu pemberi, pemberi, Muhammad apapun jalla qadruh penerima. Sehingga kita baca sholawat itu sekaligus menunjukkan mahabbah kita ke Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa beliau makhluk terbaik, manusia terbaik yang paling layak dapat azkas sholawat, azkat tahiyat dari Allah Ta'ala. Tapi tetap saja Allah ini pemberi, Rasulullah ini penerima. Sehingga umat ini tidak akan mendudukkan Rasulullah setingkat Allah. Yaitu yang disebut burdah da'mat ta'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Pokoknya silahkan memuja Nabi Muhammad setinggi langit asal da'mat da'atun nasara. Tinggalkan kesalahan yang dilakukan orang Nasrani. Nah, itu kata Said Zabidi, cukup kowe maca solawat. Karena dengan baca salawat berarti Allahumma sholli ala Muhammad. Allah pemberi, nabi apapun agungnya penerima. Jadi sampean nyebut Allah yaitu Jalla Jalaluh, menyebut aqrabu habaibi, aqrabu asfiyaihi. Nah, itu ini cerita-cerita. Jadi kita ini dididik orang-orang spesial. Saya dididik Mbah Mun, dididik Bapak, dididik guru-guru yang lain. Beliau dididik Mbah Zubair, Mbah Zubair di antara gurunya Mbah Karim, Mbah Fakih. Mbah Fakih dididik Mbah Mahfud, Mbah Mahfud dididik Ki Abdullah, Ki Abdullah dididik Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini dididik yang ngarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Terus di situ diterangkan sanad beliau sampai ila Rasulillah Shallallahu alaihi wasallam. Maka dengan seperti ini baca sholawat itu kualitasnya luar biasa. Ini bukan sekedar sholawat. Mari kadang-kadang kita ini kan wong Jawa ya, kayak piye maca selawat sakmene duwe akeh, maca selawat sakmene naik pangkat. Ini yang terus cara kula niku apa diberantas iku lumayan gak moro Gunung Kawi. Tapi disetujoni kok kabeh kok dikompensasi materi. Jadi ribet jadi kiai Jawa. Kalau mereka tidak punya sarana tawasul, engko moro Gunung Kawi itu ya kedusan. Tapi maca solawat ben dadi bupati, engko nak mandi nang nyalahno solawat. Jadi kiai Jawa ya bingung. Nak sampean ra bingung berarti rong kiai, dadi gampang. Tapi apapun itu dawuhe Said Zabidi wa Rasulullah Muhammad wa in jalla qadruh muhtajun ila rahmatihi ta'ala wa fadlih. Itu mutiara yang luar biasa. Ingkang kula dawa matur malih, nak ngelem Kanjeng Nabi ku ngelem kaya ulama. Nggih wau kados Said Zabidi. Wong trimo redaksi sing kita baca keseharian, tapi beliau bisa memahami bahwa hadhihi sholawat, sighatus sholawat itu sighat sing menyelamatkan hadil ummah ila yaumil kiamah. Cinta kita pada Rasulullah terselamatkan karena kita baca sholawat. Tauhid kita terselamatkan karena Allah al-mu'ti, Rasulullah al-mu'ta. Apapun hebatnya Nabi, posisi yang diberi, yang menerima, pemberinya tetap Allah Subhanahu wa taala. Dan ini cerita-cerita ngaji tahqiq ingkang sanate musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus kula suwun seneng Rasulullah nggih wonten sing baca solawat dengan jumlah besar. Wonten sing bacanya ndak besar tapi ngerti sirrun min asrori solawat. Ngene iku piye supaya solawat iku nunjukno mahabbah kita lan keyakinan kita nak Nabi niki afdhalul khalqi, paling disenengi Allah. Tapi sekaligus Nabi tetap abdullah wa rasul. Cukup dengan redaksi Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus niki pun dalu, nek sampean kakean ilmu malah bingung. Wong kula piyambak wau pun nganggep final yang didhawuhna Gus Zofur, mergi saya bersaksi karena hal yang sama juga Mbah Mun sering dawuh. Sing jelas kiai Jawa kudu bangga tetep untuk kuota. Mergo Allah wis kadung ngendikan kafatal linnas. Jadi tetap Allah akan bikin orang-orang alim di lain orang Arab mesti ono sing wong-wong non Arab. Kata Imam Ghazali itu orang Tus, Tus itu ikut Persia. Sibaweh juga Persia. Imam Abu Hanifah itu orang Irak. Irak itu termasuk Ajam karena ikut Babylon. Wa qumma minal biladil ajamiyah. Mesir ikut Afrika. Terus insya Allah barokah cerita niki, barokah wau penjelasan-penjelasanipun Gus Sofur dan kita juga sering dengar dawuh-dawuh Mbah Mus, Mbah Khalil bahwa agama ini luar biasa. Mergi Indonesia nu mboten saged bahasa Arab tapi saged ngarang kitab bahasa Arab. Ini Mbah Mun sering dawuh, Mbah Fadl mbok jak bahasa Arab ya ora iso. Ki Ihsan Jampes tau dites Mbah Zubair, jare Mbah Zubair iseng hak ngetes Mbah Ihsan, dijak bahasa Arab ya ora iso, tapi iso ngarang kitab. Mbah Fadl ketemu supir taksi Arab ya tuntas. Pinter supir taksi Arab. Mulane agar Mbah Mun ana wong mondok Arab kepen pinter, kepen iso bahasa Arab. Kowe adol es ning Arab pak pinter bahasa Arab cara Mbah Mun. Nak pen alim ya niru Mbah Fadl. Tapi saged alim allamah. Mergi untuk kuota agama ini kafatal linnas. Nggih ngapunten sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.